Ih kowe. Molo, molo, molo ndasmu kuwi. Ah. Aduh, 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 iki ngapa iki? Ih kowe. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya ning nun sewu. Mriki mboten diagem. Molo, molo, molo ndasmu kuwi. Iki, iki men iki sing gawe tuk sumbering perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora usah guyu. Ora usah guyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Koko Prabu menika ngendika menapa? Ah, serat dadak kowe kumbras dadak kowe selak. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara, kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Ah, kowe ketok kowe gligaping paningalmu kowe kedap-kedap ngono ki anggep aku ora ngerti kowe piye. Hmm? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Koko Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo, molo, molo ndasmu kuwi. Karo kakane kok molok-molokke. Karo kakane kok molok-molokke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Koko Prabu menika namung mengginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkane panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Mula nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriko oleh temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedhap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsa, Hamsane urip. Suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Nek aku ya beda. Lah, apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Sing KO sapa? Sampean. Lho. Kowe ngiyas karo aku, kowe ngembe karo aku. Mboten perkara ngembe karo sampean. Nek sampean iso ngrangket Nalindra 97 niku kula percaya. Merga sing mangrangket Narindra cilik-cilik. Ning nek sampeyan genepi 97 genepi 100. Sing mangangkah Nalindra Ndarawati Mandura Ngamarta niku ngibarate kaya dene cecak nguntal setlika. Cecak nguntal cagak, cebol gayo wulan, wuta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Sampeyan ora apal karo wong Ngamarta, wong Ngamarta niku kedung-kedunge kasekten, wong Ngamarta niku punjer-punjere guna kasantikan. Mula wong Ngamarta niku digayuh larane, ora nate kasembadan, digayuh patine, persasat kaya njara langit. Nek Nalindra liyane monggo mang sepelekke, mang bondo, mang leboke pakunjaran. Ning nek Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura niku ana tembung mustahil. Mustahil. Angel kelakone. Kowe ngiyas karo aku, kowe ngembe karo aku. Kowe ngilani dadaning Prabu Hamsa. Apa mbok kira aku wong loro saudon telu saurupan? Aku dudu ratu cepete. Ning aku ratu sing duwe kadigdayan. Percaya, kula percaya. Ning nek ditanding karo kadigdayane wong Amarta niku durung ana apa-apane. Ming sak kukune ireng. Niku we dicuthik. Mboten. Nah, tenan to. Monggo sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Oh. Aneh-aneh ora. Sing mburi ngadeg. Heeh. Mboten. Langkung-langkung sampeyan kok nampa penantange Raden Werkudara niku sampeyan adu arep karo malaikat pencabut nyawa. Niku tenan. Kula mboten gara. Mergo Raden Werkudara niku nuwun sewu, satriyane menengan ning nek perang medeni. Nek wis muni sengit, mungsuh ora bakal diwenehi urip. Suduk kuku sapa nyana? Pancanaka. Pancanaka. Brodol usus sampeyan. Aku kuwi raga loro nyawa siji. Arepa sampeyan niku raga loro nyawa siji mesti konangan karo wong Pandhawa. Mergo wong Pandhawa niku pinter-pinter. Luwih-luwih Pandhawa, luwih Pandhawa disanding karo Ratu Ndarawati niku pujangganing Pandhawa. Mesti dikandhani. Niwang sukmana mangadil luwih. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ratu loro kae aja mbok wenehi urip. Ratu loro kae iki raga loro nyawa siji, carane mateni sirahe dunen komba loro kabeh nganti pecah. Sirna margalayu. Modar sampeyan ayo. Apa ana sing ngerti? Mboten dikandhani. Ratu Ndarawati ngerti. Mergo Ratu Ndarawati titising Bathara Wisnu. Niku ketoke menungsa ning jane dewa. Mula Pandhawa niku angel dijangka atine mergo disanding karo dewa. Ngoten. Ngoten. Dimidhangetke. Nek kula matur arep togok niku nuwun sewu cangkeme kaya torong. Ning niki panakawan sing wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Kula ya wis ngerti karo kahanane Pandhawa. Mula nek sampeyan takon perkara kula karo Pandhawa niku wis wareg tenan. Niku tenan. Mergo kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 745. Niku nek ngraman negara Ngamarta bali ming kariaran. Tegese mati. Mati kabeh. Ora nggawa power bank kok. Aneh-aneh. Coba-coba kok. Ha iya. Dan mula sampeyan ampun sembrono. Mungsuh Raden Werkudara kekuatane we kalah, kasantosane sampeyan kalah, pusakane sampeyan kalah. Raden Werkudara nggadahi pusaka Barga Warastra, wujude gendhewa. Lho niku sing maringi Raden Gandamana. Wonten sing maringi Bathara Bayu. Niku nek diobat-abitke nyampluki sirah bisa marai pecah kabeh. Duwe pusaka jenenge Gada Rujak Polo. Niku nek dideke ngiyupi sawah 40.000 hektar. Kuwi tenan apa piye? Etok-etoke. Wong ki ra ya banget ki ora masalah to. Niku Gada Rujak Polo. Lho, kuku Pancanaka mapane tenggen jempol. Niku nek Werkudara nesu modot sakilan luwih sithik. Kok dadak luwih sithik? Hitungane pancen semono kuwi ya, Kak. Oh iya. Wis tenan kuwi. Raca-racake semono-mono kuwi. Pancanaka kuwi. Pancanaka kuwi. Tuweke nggon dada blerek medhun modar. Niku wis bola-bali ratu mati wetenge do bedah kabeh. Ngoten. Sikile niku mawa kekuatan luar biasa, nggo gajul gunung jugruk segara iso asat. Sikile Werkudara niku nggo gajul gunung iso jugruk kok. Tenan ta ora percaya asli. Anggere mangkel sikile Werkudara mancal-mancal ngenengi gunung jugruk. Heeh iya. Iwa nengen. Ha iya. Niku sikile Werkudara. Nek sampeyan ajeng mungsuh kali Werkudara niku nuwun pamunten niki malah kula karo Bilung sing rumangsa repot. Lho, repote. Mesti kula dadak golek silian bandosa we loro. Nggo ngapa? Nggo ngusung sampeyan niku. Mesti modar mesti. Mbok yo nganggo sedana. Ngomong kaya ngono kok ndak dadi ngautata krama. Ratune ratu grasak kaya ngono kok. Yayi Dimboko, Kakang Prabu Amsa piye? Ora sah dadak nggugu omongane Togok. Dinyatake. Dinyatake piye? Ayo wong loro maju nang pabaratan. Nek pancen wong Ngamarta ki wong debya sura sekti kalintang jayaning perang. Mesti iso ngalusurake pun Kakang lawan Siadi. Nang yen wong Ngamarta kuwi wong kang ora duwe kekuatan, kabeh omongane Togok karo Bilung ki mung kandheng ana pangucap ora kababar dadi pakarti. Ratu Ngamarta rangket, Ndorowati rangket, Mandura rangket. Kowe karo aku sowan ning Giribadra bakal entuk bebungan ing tumpuk matumpa-tumpa. Yen pancen kaya mengkono, ayo tak derekake. Kakang sing rumangsa ditantang karo Raden Werkudara. Dhisik laku aku ning mburimu, Kang. Aja ado karo Kakang. Iya, Kakang Hamsa. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong Purnanggana magawe gelarira wang-wang ong welah dalah. Tak kira Raden Werkudara. Lah kok ana satriya kandhet ngeyeyet bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mandeng karo aku tanpa kedhep. Dedeg piadege ora swira. "He, Gus, kowe sapa?" Takon karo aku Senopati Ndorowati, saturing garba Raden Setyaki. "Raden Setyaki, ya dasar para nyata. Sing mburi sapa?" "Oh, lekno mripatmu gatekno gobokmu." Kula tanpa rupa patih aku le. Wah, patih ya. Patih Mandura. Patih Pragota. Wah, patih Pragota dasar kepara nyata. Kok cengengesan, cengengesan cengelmu. Iki pancen ciri waci lelahi ginawa mati, sane mati yen iso lemari entuk tekaning pati. Kuwalik. Syukur watuk, syukur dengkulmu mlocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Pragota, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak jai rembugan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Hamsa kena tindak sarana aris supaya bali ana ing Batasari. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ana apa Kakang Pragota? Saweran kok rambutan. Weh, ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana marak. Didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen methuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho, bali piye? Ora sah dadak kowe ngame-ame pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ya, kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke. Nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe. Wah, ladalah. Lah kok kaya ngono sumbare wong Ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jirih getih wedi mati? Setyaki ana barat. Wis dadi niatku tinimbane aku bali ning negaraku, aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angurbaya aku tekaning pati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembatan boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Suta. Pisan meneh kowe tak iman. Ya aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen para wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Yen mung gawe patine Ratu Mbata Sarimbak tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati. Nanging aku isih ngiman karo kowe, kowe baliya, kowe mundura. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki, ana baran. Ora usah dadak ngiman karo aku. Aku wis mbedah negara Mbanda Ratu mboyong putri pirang-pirang. Yen mung tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek wuruku Salombo. Ayo. Ratu Ngamarta ora garam menehake pustaka Jamus Klima Suta bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhane ngeyel malah bengak-bengok. Konangan patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono kok. Crewete ra jamak. Iki ya ngono omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren apa piye? Jam 1 kok ora perang-perang. Kowe ngenteni nganti jendung. Rembugan, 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 rembugan. Ayo tangi legane ati. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Amsa. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. We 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 we. Ayo ayo ayo. Oh. Piye, Gok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki mburine Pragota Patih Mandura. Heeh. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal wedi. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrat ing marus. Pragota cancut taliwondo. Wo cangkeme bres. Digapake tendang nggon rai. Glethak modar. Awong ratu ibarate kokean gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dilik isih to. Engko nek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta? Ketarane ora ambegan. Kok iso ngerti nek ora ambegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan ki rambute irung mlebu metu. Ter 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 ter. Iki wis plas ora ana tanda-tanda hidup. Heeh. Ning yo saura-urane diemutke. Wong Ratu Gusti awake dhewe. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget Gusti. Kula aturi enget monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Wohe ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun kados ngaten. Ah. Nalindra digdaya dobeng samaradeng dobe samakubis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Pragota kemawon kok terus mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Ing tiba gantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling risang satriya Wiratamtama. Oh. Sing mati ratu siji kok sing eling wong pirang-pirang ya, Dok. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso we. Ha iya. Rombongan. Heeh. Togok wonten dawuh, sing methoke aku dudu Werkudara. Sinten? Satriyane cilik ora sepiro, awake separone awakku. Menteleng tanpa kedhep bringose tumpaki kuping kiwa tengen. Ngakune jenenge Setyaki. Lah, nuwun sewu. Sampeyan ora samusuh Werkudara mungsuh Sencaki niki wau. Sampeyan iso kok almarhum Sirna Margalayu. Pripun? Pun titip pesen mawon. Teng Istor Semboja. Napa teng pojok tetean. Kula paring dawuh. Lho, Sencaki ki apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna niku saben dina gelut ora madang sedina. Nek gelut wis trima. Niku Sencaki mula arep cilik ning atos. Ora kaya sampean gedhe ning ngempuk. Ya bingung kok ya. Ketoke mendonong ning wah. Genyuk-genyuk apa kok. Sencaki niku cilik ning atos. Tangane tiba teng awak sampeyan antep. Niku Sencaki. Tur niku Senopati ampun digawe sembrono. Senopati Ndarawati upama sampeyan iso bedah negara Ngamarta ra urung adu arep karo Setyaki mergo sampeyan pengin bedah negara Ndarawati. Abot telu negara niku abot. Sing nendang aku Patih kok Patih guyune ora entek-entek niku Patih Mandura jenenge Patih Praoto. Praguta. Heh? Praguta ora Praoto. Jenang apa soto ya? Mbok ora ngerti aku kok. Jenang apa soto? Siyaine kok ngrembug jenang apa soto. Ngrembug jenang apa soto ki engko nek 3:30. Jenang krecek gitu. Ha iya. Niku Patih Praguta. Mula nek sampeyan ajeng wani karo Patih Praguta padha karo sampeyan njajal kekuatan telung negara. Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Pun rika mang maju. Piye diantil pisan kok ora eling? Aku ming kaget ora perkara lara. Wedian. Kagete kok nganti ngglethak. Ya dhewe-dhewe kaget ki ya iso nganti pingsan ya iso. Kata-katamu kok modern? Togo kok muni pingsan? Ora eling ngono lho. Ha iya. Gok nun. Sencaki Praguta Werkudara sapa wae padha ae. Sing baku ratu telu kudu tak rangket. Nggih, ngatos-atos. Mikira trajange kaya ngapa kekuatan ing Setyaki. Oh, mati. Sepeleke. Ora apa-apa. Ayo. Ora setan. Ayo, amuk lekane atiku. Sribala Dewa Narapati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira. Ong kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Ong Setyaki wonten timbalan Pragoto. Oh, wonten rasa guyu. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Wonten dawuh. Oh, guyu ajar. Nggih. Kanan kaya ngene kok cengengesan. Ha iki kula niku bacut seneng guyu. Guyu kok ora entuk. Meneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Wis tak timbali lho iki. Ngopo mundur? Ndadosna ing kawuningan. Nyatanipun kula kadhawan supados ngunduraken Prabu Hamsa. Ya. Nanging jebul kula nuwun sewu Prabu. Prabu Hamsa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lho. Senopati Ndorowati Setyaki kok kalah karo Prabu Hamsa. Wong tlatah sabrang kene cara aku isin. Estripun inggih mekaten nyatanipun kula kawon. Sebabe kowe kalah. Prabu Hamsa rusuh tandangipun. Rusuh perkarane apa? Piyambakipun nyokot jangga kula. Kantos kula mboten eling tumuli dipun getak kontal dawah ngajaripun Kang Prabu Mandura. Nggih, kula nggih dicokot. Cokot karepmu ora karepmu. Nggih mpun, nggih mpun. Wah, wis kalah terus. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumula dipun getak kula kontal ngajaripun Sinuhun Prabu Mandura. Iblis lan panunan jajalanat. Ngrasani karo Nata Mandura bakal blengket Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Pragoto minggiro tak takere kekuatane Prabu Hamsa yo. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa lekane atiku. Hei, ayo. Lek nomor panu gatir kopomu. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Hamsa, kowe ora gelem bali, tinjung akhirat nyawamu marang. Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu kuwi nganggo nyokot barang. Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa, perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumangsamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jarasandha iya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndrawati lan Mandura iya. Iya apa ora? Ora usah dadak pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Janjane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndrawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora ming kowe. Ning Nalindra Ndrawati, Nalindra Ngamarta bakal tak bonto tare tak krincung sikile. Lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket Mandura Ndrawati Ngamarta bakal tak bonto tangane. Tak krincung sikile lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat kono regem jimat. Kowe wani dratos siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Kowe arep bedah negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu kan. Wah. Ayo, gangge. Mungsuh Nata Mandura aja ketanggungan ayo ge. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklimu gua, kurang gawan bedatyo. Sautung arep seklimburi. Ora nglakon mati dereng pulau derajat apa diampun. Wah. Wah, mati. Jaluk kontar toro piye kowe? Kowe rojo kaya ngene. Jajalanan diapure kaya ngene karo wani karo Baladewa wis tanggo menang apa? Wani karo Baladewa wis tanggo menang apa? Sing ngudaya piyandel apa kowe ketak aku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinake karo Prabu Hamsa sirnakno. Piye? Sirnakno. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunahing Satru Sekti Negara Mandura. Iki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki wis tau tate kramas raja dapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh mungsuh Baladewa. Ayo ayo kaki tamakno tinjung akhirat nyawamu kowe. Mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek ngono. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten njerbabah ndepani lemah tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Hamsa kenging Kyai Alugoro sirna margalayu mlajar iki Latogog sigra matur kelawan Keng Rayi Prabu Dimbaka lumajar saking katebian sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Hamsa kaliyaning jagat gawening para dewa gregah kaya wungu saka nendra Kakang Hamsa. Ayo Prabu Baladewa jamukare. Ora nganggo nantang, ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ora tatanan, modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya Alugoro modar. Aduh kesandungan. Datan beda kalahan Kang Raka. Prabu Dimbaka sirna margalayu. Sigra linumpatan kalawan ingkang Raka Prabu Hamsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawaning jagat gregah kaya wungu saka nendra. Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Weh! Ayo endi wong Ngamarta? Werkudara. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Koko Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jarasandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galo kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni, dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni, dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti, digdaya. Ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae iki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Iya. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Golek Baladewa nesu. Kowe omongo. Yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Golek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora. Tandangi to. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentukke tak tandangi tenan. Ya aja, aja iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku ae. Engko aku wis maju kowe lunga, engko nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora? Ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sak gedhagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candha tak banting. Iya iya bantingan bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu ora tak patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggape. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Nek nanggapi Koko Prabu Mandura kowe pira? Tak tanggapane. Wah, minggir trajange dhewe. Edian liwat dhuwurku to, Mas. Werkudara. Waduh aku dicandak tangan kiwa. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak kandhani ora nggugu. Ora gelem bali tinjung akhirat nyawamu. Waduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Wah. to iki? Lho kok mati iki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi wah, tenan ora menungso iblis. Kowe kok ngrebut mungsuhe Baladewa? Werkudara! Werkudara! Hei. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dimbaka iki mungsuhku. Kowe mungsuhku sing arep mblengket negara Mandura, sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tok pateni? Kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngecek dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Kok nimbong ana ing peperangan. Kok nrabong ana ing peperangan. Ngopo? Kowe iki tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kon sapa? Sing mateni Hamsa Dimbaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mbiyen jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digdaya, kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa, kowe ngino karo Baladewa, kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo, rungono. Ogah. Wah. Aduh, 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 iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong wae. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nerenggalangi budi ngono kok. Wah, ngunek-unek aku ententean. Ngeyel. Aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hei. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dimbaka ki mungsuhku. Ha iki men iki sing gawe tok sembring perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Koko Prabu menika ngendika menapa? Ah, surat dadak kowe kumbras dadak kowe selak. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara. Kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Ah, kowe ketok kowe gligaping paningalmu kowe kedap-kedap ngono ki anggepmu aku ora ngerti kowe piye. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Koko Prabu kula nuwun sewu, nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo, molo, molo ndasmu kuwi. Karo kakane kok molok-molokke. Piye to? Akal mboten diagem. Tegese piye? Koko Prabu menika namung mengginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangke nek panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Mula nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriko oleh temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedhap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsa, Hamsane urip. Menika nek wong pinter rak wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Oh iya iya. Wah aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula Matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti apa? Ngerti wong tuwa kowe iki dulu perkaraku, mesti ngoten. Ya ta Werkudara? Iya. Mula kula kongkonan Werkudara kon mateni ratu menika ben ndang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuh Werkudara menika panjenengan mboten kenging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung njaluk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesti kowe kok, mesti iki anggere ana kahanan kaya ngene mesti kowe. Tok sumbere mesti kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun mapunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Koko Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora, ora pun Kakang ora nesu. Koko Prabu kula nyuwun tulung. Piye? Arjuna kadhawana supados sowan wonten ngasanipun ingkang rayi. Oh iya, ya inggih ngestokaken dawuh. Koko Prabu kula mboten niat utusan kan Koko Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mung ngokol. Iki ngopo iki? Ndang mangkat. Janaka kon mrene. Iya, iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ana wong nesu kok. Wah. Ning jaluki tulung cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka wonten dawuh. Iki ngopo iku satraka ngombe es teh? Apa ora oleh? Timbali kakangmu. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Oh Arjuna wonten paring adhawuh kaya aturing pun kakang ngono ngersani Kyai Prabu Darmakusuma yen ta sesaji korban ganjeling Sandra Jajaya wis entuk inggih Nalindra ing Giribajra Prabu Jarasandha. Mula kang sangka kuwi ya ayo digelak lakune prapting negara ing Giribajra nanging panjaluking pun kakang Werkudara apa dene Janaka ora kena pisah kalawan pun kakang merga Giribajra kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ora kok perkara gawating negara nanging negara Giribajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giribajra iki engko ijen-ijen mesti bakal ana korban nanging yen to bebarengan kalawan pun kakang luwih prayitna luwih ngati-ati. Yo ngestoke dawuh Kresna kakangku Arjuna wonten paring adhawuh. Aja lali ngampirana panakawan. Kakang Semar Nala Gareng Petruk Bagong kantinen marang Giribajra sabab arepa dikaya ngapa kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Prasta dapaduka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dherekke Kresna kakangku. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik. Om om sinuwun. Janur gunung kadingaren sampeyan kok rawuh enten Karang Kadempel kaliyan Ndara Werkudara Sumawana Ndara Janaka lho. Nggih Ndara, wonten menapa Gus kok kadingaren? Nggih Gus, wonten napa kok kadingaren? Wonten napa Gus kadingaren kok kadi kuwalik-walik omongane. Wis mentel. Ya wis. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngerti yo. Nggonku prapta ning Karang Kadempel sayekti ngemban dawuhing Nyai Prabu Darma Kusuma. Lan sumurupa Kakang, yen to sejatine para Pandhawa bakal duwe gegayuhan ingkang luhur. Nggone wis nampa kanugrahan negara Ngamarta. Ingkang samengko Ngamarta wis saya kuncara, saya jayeng bawana, wekasan tuwuh kekrenteking tekad para Pandhawa nggone bakal nganakake sesaji Raja Suya. Niku ora sadengah Nalindra iso nglakoni lho Den. Napa pun dipikir sakra dipun penggalih ingkang kanthi njlimet dipun gelar lan dipun gulung supados boten tuna tembe wingkingipun. Kakang Nayantaka, dina samengko syarat srana wis sumawis kabeh. Ya mung kari siji syarat srana ingkang kudu digoleki. Sinten? Napa syarat sranane? Syarat sranane ya kuwi sesaji kurban. Korbaning Nalindra ingkang watak angkara budi candala. Mongko ana ingkang wis ginebeng dening para Pandhawa ingkang bakal dadi ganjeling Sajraja Suya. Sinten Den? Nalindra ing Giribajra, Prabu Jarasandha. Ingkang dina samengko bakal nganake saji ludra kanthi mbekakak ratus-atus cacahe. Mula wis ora ana pangapura meneh kanggo Jarasandha kejaba mung kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit iki Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samuriris eka balik. Ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Ngaten Ndara. Iya. Nek ngaten kula mung kantun nderek. Kowe aja ado-ado lan para Pandhawa, utamane Werkudara Padene Janaka lan aku Kakang Nayantaka. Awi. Ampun kesuwen digelak lakune prapteng negara Giribajra. Ning ati-ati lho Gus, lho Gus. Giribajra niku negara ingkang gawat keliwat mingit kepati satu mara satu mati. Kresna sinayang manggulung mingkonaken. Oh, oh. Pete pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanangkung sumungkem guling sang kakung repa baboe maneman beraten te branto kulun tada runte ing Tara. Nggih Arjuna wonten paring dawuh. Wis cepet nggone lumaku nganti tekan gi ya kuwi lengkahe ngarga. Monggo gunung iki ingkang kinarya bebeteng negara Giribajra sumurupa. Gunung iki aran Gunung Titiyaka, ya Gunung Setyaka. Gunung Titiyaka, iya. Lan kowe tak ngerteni, apa to sababe dene Giribajra iki ora tau ketekan mungsuh? Merga dhuwur gunung kae ana wujuding tambur. Tambur ingkang iso muni dhewe. Pendak-pendak Giribajra ana wong kang bakal mlebu mesti tambur kae muni dhewe, nanging aja mbok anggep tambur kae pusaka ing menehi tandha kelawan Prabu Jarasandha. Unining tambur kae sejatine pesambating Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata kuwi sapa? Kuwi bapakne Jarasandha. Kena apa wujud tambur? Merga dipateni karo Jarasandha, tumuli kulite diklokop digawe tambur. Wah, menungsa ora duwe rasa kamanungsan. Kowe tak kandhani. Sejatine Jarasandha ki atmajaning Prabu Briyadrata, ya mung laire cacat. Cacat piye? Bojone Briyadrata kuwi loro, Retnadi lan Retnadati. Mongko ora kagungan putra. Tumuli Briyadrata mangsah semedi pinalingan pelem mertangga jiwa. Gandeng padha rebutan kepengin ngandhut sejarah utawa turuning Prabu Briyadrata, garwa loro mau mangan pelem separo-separo. Tumuli nggerbine bareng wis lair jabang bayi eloke jabang bayi mung separo-separo tumuli dibuang ana ing alas. Ditemu wujuding wanita alasan sing jeneng Banjara. Banjara, iya. Bayi ingkang separo-separo mau tumuli digathukake kalaring jagat gawaning para dewa. Bayi mau iso urip terus dijenengi Jaka Slewah. Bareng dewasa dituturi yen to anake Briyadrata Jaka Slewah nesu tumuli wong tuane kabeh dipateni. Dheweke lenggah dampar negara ing Giribajra. Bapakne diklokop kulite digawe tambur. Ibune loro dipateni kabeh. Wah, pancen wis ora pantes urip ana ing alam padhang. Kudu disirnake Jarasandha. Arjuna wonten paring dawuh. Mustiya pusaka ya kuwi pangruwatan jemparing ngestaken dawuh. Tambur sing ana dhuwur kae bedhahan Yayi ngendostaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Arjuna piye? Elok ing atasipun jemparing pangruwatan wangsul wonten ngajenganipun ingkang rayi, nanging bidoripun wonten ludiranipun. Yen ngono pambur kae wis bedah, tegese Siadi wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Briyadrata. Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Ayo tak kanthi manjing negara ing Giribajra. Ayo tak dherekake. Nanging supaya aja nganti kadenangan, aja ngaku yen to Werkudara Kresna apa dene Janaka. Pun Kakang bakal nganggo asma peparab Begawan Resi Padmanaba. Aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Kula mawi teng Resi Sumarta Koko Prabu. Ayo digelak lakune, Werkudara. Wah.